Linting sik. Kang opo iki? Rono kegiatan, ranti penghasilan. Kancaku wis buruh kabeh. Duh Gusti, meh piye ambemu iki? Suara manuk. Ana suarane, tapi ra ana wujude. Jajan tot. Mulai kae manuke. Mesti aku nih Gusti Allah, aku kon golek duit saka manuk kae. Tak gawe plinteng wae nek kok ngene iki. Sore kono kamu balik neh Bung Kayu. Siap. Baleni kopi sik. Ampun, bagus ya. Kalau tidak akan jelas semua. Ayo mancing sesuatu ngerti di kopi ya. Ayo. Hei, you. Hei, Lagi ngapa celoy? iki lho gawe plinteng. Di kopi aja. Kita awan-awan ini ngopi enak. Duit. Gak enak. Seperti biasa toh, 2:1. Good. Oke. Ketoke ape ade gawe plinteng ae. Aku nek grup plendeng ngene iki wis duwe ya. Ora tak ketok-ketok. Kowe wis gawe ya. Kanggo melu golek manuk kancil. Ayo. Nah, kopi nih. Nyabu. Woi. Ngopi, Cek. Ya iya dong, wah. Lintingan. Sip. Oh. Engko golek manuk apik jek ketok. Ya yuk. Sangat golek manuk. Oh, ya lah pendek nganti iki. Paling sentuh. Ayo gajak ngopi weh. Ayo, ayo. Ayo. Oke. Isih turu wong. Mungkin. Nek isih nepan kok lah. Ayo jeblis. Tante. Pendek nganti tante. Kayak saya turun neng omah. Oke. Kali. Deh, isih turu. Ayo juga tuh. Ayo.
Ulah piye penak-penak turu kok malah do digotong. Wah, lah malah do guyu. Wah, lah untung gue do gugah. Lah iki arep nang ndi? Lah kira ngewangi jedol kacang nang alas kono wingi urung rampung. Ngewangi bapak. Tiwas tak jak ngopi malah. Oh iya wis engko wae le ngopi. Ayo Ren, Cil, bali sik. Ayo Yan. Ayo bali. Bali iki. Bali, Bung. Ya wis hati-hati ya. Oke. Wes tante bali sik. Ya, hati-hati ya. Ayo. Hei, Sedar brek manuk ora? situ no. Ya. Ayo, ngambil kancil toh. Ayo siap. Ayo. Cil. Cil. Hei, Golek manuk ora? ayo. Jalan ora pernah ya Jang. Jalanane manuk. Kono kan. Kejang manuk ya. Kayak. Bising kehendian. Ora iso. Ngalase pede ngendi? Kono kan. Ngendi? Ono. Ora gitu. Yo. Kacang ngaris mene kon nyewangi piye to bapake? Ora dirampunge dhewe. Mulane pendek ya. Endi? Hai. Dapat celuk itu pendek. Weh, Dek. Dek. Dak. Woi. Apa bunga-bunga iki? Ayo golek manuk. Golek manuk iki lho, deloken aku nyewangi bisnise wong tuaku. Rene, nyewangi. Tak ewangi donga wae apa piye?
Donga-donga kaya ibadah wae. Wis kene ngewangi gedoli kacang iki. Kono rampung golek manuk. Wis kemuduna lho. Ulahmu lho. Nah, ngono lho. Kan wis rampung to. Nek rampung ngopo yan omah ora turu ora ngewangi wong tuwa sakke to wong tuwane awake dhewe bener kaya ngene Bener. good ayo kat good pasamu gedeg apa piye Oh, lah bocah ini ora ngerti gawean. Kon ngewangi kok malah ngeyup. Nyambi mangan meneh. dong kacange menggoda dadi kira fokus dol kacang Oh, lah bocah ora ngerti pertanian, isane mangan karo mangan kok. aku mau ki mung jajal ya tapi malah dadi ketagihan wis rasa dudur ayo ngewangi meneh wis dirampung yo nak Cah ditok. nah rampung toh Rampung dek. ayo di kemana wis Ayo. Berangkat. Ayo. berangkat ya. Gini manuk. Di. Kono. Manuk kutut. $2,000 years later. Dir anak manuk iki. Sabar kabeh itu proses. Kanan sik kene wae. Sel aku. Ya yuk. Manuk. Heeh, leren sik. Ket mau kesel aku nemati ndur nanti cengeng guluku. Wah entuk. Sikilku yo nganti loro. Kaya arek tanganku tak pindah ning sikil men gendel tanganku sing kumlaku. Wis leren sik ya. Bocah kesel tenan aku. Ngelak mau yurung madang. Sing sabar. Tendak genti malek iki. 2,000 years later. Ayo mulai aja. Ben terus nilai ngopi mau. Good. Lu bocah tidak niru gaya aku. Ayo, ayo. Golek manuk rentuk.
Wah. Kayak kopi kono nih, Cen. Yo, sik. Aku seperti biasa, Bung. Oke. Kudune awake dhewe sing golek manuk iki ora ngidul rono, ngetan wae mau. Iya bener. Kudune ngetan wae. Sopo ngerti saya untuk serut bareng. Oh iya, Cep, aku ngedelik anak etan kon. Dialek apa? Kule. Nang etan yo. Kopi. Kopine sucep ae lho. Kopine sucep. Sucep. Iki yo senengane, yo. Sing satu iki. Wah, iya ngopi jabem ora nek seseblas. Iki lho, Mbak aku impor saka Korea. Iki mbako kok pakaian bekas, tuku ado-ado men. Aku iki Mbak aku dirakene rek sing marem yo. Kok iki nek kurang marem gunung lawuh kuwi men wareg.